Iki lokasi terakhir lur ya, lokasi ketiga Jumat Berkah lur ya. Nah, iki barangnya wis tak deleh jero kabeh lur. Wis tak deleh jero kabeh. Lah iki yang jero iki isine topi karo stiker. Sangu karo stiker. Kaos sak stiker lur ya. Wis pokoknya nyang kene iki lur, kebonan iki lur. Nah, iki lur. Nah, iki lur ya. Lah iki lokasine iki lur. Sing apa lur ya? Nah, iki lokasi nek rono nang SDN 3 Jekek lur. Kuniran. Nah, Jekek Kuniran lur ya. Nah, iki lur. Nah, iki nek rono nang Kemloko Legi lur ya. Nah, iki nek rono nang Kemloko Legi. Iki nek slep-slep engko ngulon lur. Nah, ngulon. Nah, iki lokasine. Yang lur dalan iki lur ya, lokasine lur. Nah, ngono nek teko Kuniran SDN 3 Jekek kono lur. Kengko ngetan ketemu kebonan lor dalan lur ya. Nah, wis pokoknya tak desep nang kene kabeh lur ya. Wis ngene lur ya, aja lali sing nemu share komen lur ya.